cocok iki. Kene Cocok pokoke bengi iki. perkara Sore sing nonton akeh bengi kaya disaponi ya, Cah. Resik. Ya. jakeh. Ya akeh. Iki calone sing arep nanggap siswa kabeh kok. Ngono mulane kene matur nuwun, Gong. Piye teng Pisan ya ditanggap ping pindho dirumati sing linuwih. Rumate ketoprakno kene sejarah gabus aku seneng. Ning aku penuh tanda tanya utawa takok ape. takok perkara apa? Rumate ketoprak iki malih masakno ndi, Cah? Kene Angger ngetri sego kok di mot songkro. Ndek sore mah ya ngono, jangan tewel kocak kacik kabeh. Lah nunggune panitia no. Lah ya maksude iki panitiane kok adoh ngono. Kono lho lembah. Ya ora nang desane kene kok ya. Arek adoh yo pokoke blok kono kuwi lho. Ora ya ngene iki menakno ketoprak. Nek menakne lho. Lah tek ora biasane kan kene panitiane rada adoh ketoprak dikon mara dhewe. Lah iki ratang piye iku iguh partikele panitia ora ketang dimot songro diterno ngono. Dikeki mangan nek syutinge lho. Dikai mangan tukang syuting padha-padha nyambut gawe kok. Nyambut gawe niku latihane ndek mben ya angel. Ada iso mbok kandhane tukang syuting latihane angel lho. Biyen kudu sregep nginjen wong adus. Tak bacok apa? Mulane aku dadi tukang syuting lah wasine aku moh cara aku iso. Nyambut gawe iki sing penting halal barokah kok tukang syuting kok emoh lho. Wah, suwe-suwe lho dadi tukang syuting. Somben mripate ro ombo Syekh. Lah kakean ngene kok. Kakean ngene. Eko kulongi, Mas. Lah sing penting rak ngene to, Teng. Nyambut gawe kuwi syukur marang Gustiku perlu. Arep kaya ngapa nek mbok lakoni, insyaallah rezekimu bakal teko. Tukang syuting wis diniati dikajati kok ora entuk. Syutinge luar biasa. Nggone Mas Topo. Luar biasa kok diculno iku pak kamerane panteng dagelan ta ora. Pas rasa kuwatir kowe. Aku niku ngresula, Piye? anggono syuting diculno kuwi eling main nang nggone Bluro iku. Nang bedingin. Iya bedingin niku syuting diculno ditinggal mangan. Oh delalah iki dagelan rampung ketoprak rampung, kaset disetel. Piye? Dagelane ora ana ndase. Perkara gak dipantengno dagelan. Mula panteng ta ora? Panteng kono iki ana sego ora patek diurusi kok. Ora Lho, diurusi kok ditampani ku piye kok? ditampani digo mulai dikeno anake. Ya ora ana kaya anak ana bagiane dhewe. Mula suwak iki suara luar biasa, Pak. Jelas perkara Ganesha video syutinge iki gambare jelas, suarane pas, regane ora dibahas. iki mesti ape njaluk kaset saiki. Ora ngono mergo tanggane dhewe kok. Tanggane dhewe aku nak perkara syuting apik ora tak urusi aku. Wis matur nuwun lha aku dak kenane syutingan nak kendhengi main nang ndi? Ndingi nang ngalian. Ngalian dak syutinge padha ya apik, kasete apik aku njaluk urung tak setel kok. Ndang disetel. Oh tak tengok-tengono nang lemari. Lah kok ngono? Aku ora duwe CD ya. Nek saya setel nang radionan. Bener nek wong Durung tuku ngono. Aku malah dhuwit kuwi perkara senapa iku kepengin karo cah kene. Kepengin apa? Cah kene kan HP-ne apik-apik. Mesti lah. Aku terus langsung dhuwit ndek iki kok. Iya. Kanggo tuku HP anyar. HP apa no? Android. HP Android. Android. Android nek anyar aku kawak Android. HP kok ya HP ku lho. Piye? HP model anyar Android ning HP. Iya. HP ku Samsung. Samsung kok. Samsung lah nek anyar nek awakku ya Samsung iki. Ngono kok males wong ku lah apa kaya. Alhamdulillah Muji syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala siswa budaya dirawone Piai Padangan dalam acara sedekah bumi, sedekah bune jesuwe, Pak. Iki Jek kali minggu nggih, Bu nggih. Jek seminggu napa rong minggu, Bu? Ijeh rong minggu. walah iki rong minggu ketoprak iki lho ngono jeruke kok ya wis mateng ya, Cah. Acel itu kula gendhe esuk. Lho maksude jeruke kok wis legi ngono lho jero minggu biasane kan aja kecut ngono. Ya kowe goblok kok lah kowe ora ngerti wong kene iku piye pinter-pinter kabeh kok. Pinter ning kurang sregep.
Lho, kok ora sregep piye rasane kok pendarate sregep-sregep ngono panitiane kok muni kurang sregep lho. Nggih, Pak. Kurang sregep, jes sregep tanggaku. Sregep ya tanggamu sregep lho. Nah kene iku ngrumati ketoprak ndek sore mau. Heeh. Sego dimot gerobak mah disurung wis ditinggal kono wis bute mangan ben mangan ketoprake. Heeh. Nah tanggaku nanggap ketoprak saking sregepe. Piye? Lho aku lho ngombe wedang, kan diweki wedang dek mangan podhe kaya kene. Heeh. Wedang urung tak umbe wis digawa bomah. Iku ora perkara sregep ning tangga mutil. Util iku apa? Lah iku apa pelit? Medhit. Medit. Oke, ini luar biasa guri lho karep jajan sak mbledose wetengem. Penak kowe jajan ketoprak dicepaki bakul guri nggon rias lho balik desa. Aku kapok. Ora ana nek kene iku jajan karo ado-ado kacek. Cek kacek. Kono iku lho jajan sego mangan kowe gak diitung. Segane gak diitung. Lho maksud ya diitung no kok. Ora diitung. Wong sak entong ora diitung kok. Ngono lho. Bocah gendeng ya. Ya tunggale nang desaku Piye neh? cerak ngene iki musala. Heeh. Ulah iku dienggo undu terus gak tau diseni wong, mongko gak ono sanyone. Lho, ya diseni to, Dang. Ora tau diseni wong. Ya diseni. Ora tau diseni wong. Lah diseni apa? Diseni banyu. Bener nek wong edan iki. Lah timbang jajan nek diitung iku omongam kok ya. Mula ra langka sing mirsani iki anak iki yang ngene Pak iki beda karo biasane. Ya padha piye maksude? Dudu kacek nek Kacek. biasane iku rak jam 09.00 mulai jam 3:30 rampung. Rampung. Dengan programnya Bapak Panitia beserta masyarakat Padangan, Padangan. dibedakne karo desa-desa liyane. Diajakno main. Diajakne nek jam 09.00 rak rampunge jam 3:30. Iki mergo wis nyedulur sok taun ngarep yo nanggap siswa neh. Acake jam 8 rampunge dikaceki. Lah rampunge jam pira? Rampunge ku jam 1:30. Setengah loro ku piye? Iku jam pira? Iya. Kan nanggap neh. Wah, mateni wong re. Nanggap ah. Ketoprak wis pokoke kene ditanggap kene wis matur nuwun. Oh, Padangan ngene wis matur nuwun. Ejeke kulon-kulon kono ora nanggap ya lah sing penting Padangan nanggap. Aku seneng ndek awan mah lho jajane sing dituncepi Lombok. Jajan buntur sing dituncepi Lombok mah ngopo cah kok inuke ngono. Aku majane ya nyingkirno lho. Kesaben kerdus dak isine siji-siji ngono jajan ngono iku mang. Iya. Mang aku milih weki kancaku tak jikoki sing ana Lombok iku mang. Batin aku tak nggo oleh-oleh ning omah. Anakku ben roh rasane. Tak tumpangno iku lho sing nggo rias sing sisih kono. Bejane awakku ya Piye? dintekno semut. Kowe sini-sini wong. Daglane mbok ya aja mirang-mirangne awakmu wong kaya aku lho. Piye? Dhuwit sithik nggo jajan ra apa-apa. Raga jiwa raga mbok nyambut gawe mangan mbok jalukne panitia. Jajan anak bojo mbok gakno ke panitia. Wong ki kaya aku monggo jajan niku kok. Lah ape ngopo? Aku mah nggawa onde-onde. Papat padha wae. Plastik. Lah mula ora langka piye kene ku perantauan, Pak. Perantauan kabeh. Lho ki ana sing nang Sumatera, Kalimantan sukses. Sukses kabeh. Jono. Penak endi cara kowe? Lah nek kowe wong sugih karo wong larat penak ndi? Nek kowe penak endi? Ya penak wong sugih sarwa kecukupan baranding mangan keturutan. Ki wong sugih, lah ki wong ra duwe ape mangan apa ayo? Ya mangan sego ah. Lho ning kan beda. Kaya panjenenganipun Pak Lurah Sarimbit karo Kang Garwa. Sore mang lho aku roh paham dhewe kok. Iya. Pak Lurah iki Sarimbit karo sing wedok garwane. Mlaku-mlaku ning nggone gabus. Gabus. Jajan. Jajan. Sate kambing. Sate kambing. Ora beda karo aku. Lah kowe piye? Tanggapan terus jajan. Jajan Sate ayam. sate ayam. Aku lah ya bar tanggapan terus ya aku jajan sate Kirik. Sate kirik iku piye? Sing penting ora padha satene lho. Bar mangan sate teng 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 ngombene panjenenganipun Pak Lurah ngunjuke susu jahe. Susu jahe. Mau kalah aku. Aku padha ae. Iya. Susu soda. Susu soda. Aku bar mangan sate kirik. Aku terus ngombe Peceren.
Aku iki bebek apa iki. Penting rak padha ngombe banyune oke ku. Bar madang bar ngunjuk panjenenganipun Pak Lurah lape tisu. Ning dingan Dienggo lap semono go aku bar mangan bar ngombe lapku serbet. Serbet. Gandeng aku bar ngombe peceren. Cangkemku tak lapi karo Sak amoh. Kuwosok ngene. masa mak iki wedhus diguyang piye kok iso. Sing penting ra ana lape. Panjenenganipun Pak Lurah bar dahar bar ngombe lape menika wonten sliliten menika nggunakne tusuk gigi. Tusuk gigi. Semono go aku sliliten nggunakne sapu lidi. Sapu lidi. Aku ya sliliten. Wong bar mangan sate kirik. Aku tak cukili nganggo Linggis. masa muntuku iku paku piye kok ya. Sing penting ra padha-padha cukilane lho iku kok ngeyel. Wis ku anut Pak Lurah anut aku. Bar mangan teng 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 bar ngombe mulih gandeng garwane. Padha ae aku mulih gandeng bojoku penyanyi. Gandeng aku bar mangan untukku tak cukili linggis. Aku terus mulih, aku gandeng Begenggek. jotos mati kayak ngono. Sing penting ra rupa wedok ra apa-apa lho keku. Ora apa-apa disyukuri ae. Dhewe. Mulih panjenenganipun Pak Lurah nitih mobil Avanza. Padha ae aku dagelan tanggapan terus ora tau mulih. Mulih gandeng bojoku numpak Kijang Innova. Aku wis entuk begenggek. Aku terus numpak Gendoso. lho. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya lawah ora lawah gene kok iso. Wong aja medak-medakno wong kabeh ku titah. Kowe mati kudune bangga seneng lho. Mati yo bangga iku piye? Wong urip karo wong mati lho, penak wong mati. Lho, Ada di kok ngeyer yo malah. penak urip, Penak mati. lah kok iso? Aku sik penak urip sing muni sapa nek penak urip iku? Ya penak urip no. Sing ngomong sapa? Lho, ya sing mang Sing ngomong rak bojomu nek penak urip. iya. Anjen bojomu kucuk asline penak wong mati timbang wong urip. Wong urip iki lho kowe mang sore jajan mie ayam teng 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 teng. Bar mangan kowe gak nggo dhuwit gak bayar. Diamuk sing bakule mie mergo kowe urip. Beda kowe bar mangan teng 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 delalah kowe mati. Kowe tau ro wong bakul mithik narik wong mati. Penak mati sing pisan. Sing nomor loro, kowe rene mang numpak apa? Sepeda motor. Sepeda motor kowe nek gak nggo helm, gak nggo STNK. Mesti kowe dicekel karo Pak Polisi mergo kowe urip. Beda nek kowe saiki kowe apa? Nek kowe mati tumpakne apa? Gendoso. Kowe tau roh polisi nek nyegat gendoso iku. Dagelan saiki akeh sing do gendeng jebule. Omonganmu kok iso. Ono kok iso Penak mati. nyekel gendoso barang kok mengganggu to ya kaya. Kok iso. Wong tak bedheki ora ngarah-arah. Bedheke apa? Kowe tak takoni lho wong apik karo wong elek awet endi? Ya padha ae. Takoki kon milih kok padha ae. Ya awet wong apik ah. Ya ora no. Ya awet wong ndi? Ya awet wong elek. Kok iso awet wong elek? Kowe iku nek wong apik iki lho. Kowe ganteng, bagus. Ya. Umur 12 tahun ketok maca Bagong gantenge 21 tahun ganteng. Ganteng. Tapi nak umur wis 25, Piye? maune sing urupam apik dadi elek. Tapi nak elek iku awet kaya bojoku. Bojoku tak pek dak rupane wis elek. Elek. Anak-anak siji ya elek. Elek. Anak-anak loro tambah heli. Eli. Anak-anak telu tambah weli. Weli. Sok ben umur 25 tambah weli dadi kawit cilik nganti tuwa awet eli. Dadi wong apik karo wong elek iki. Awet sing elek. Kok kaya baterai ABC kok awet-awetan. Ya. Ha nek kowe wong bagus karo wong barek iso benek mati gejegur apa? Apik ndi?
Wong kok seneng kok bangga, wong elek ku lho mbok syukuri ae. Wong elek karo wong bagus, wong elek kusuk nek mati ku munggah swarga. Nek wong bagus ku nek mati gejegur neraka. Ora mesti. Mesti, kadang kok ngayal. Sing ngono piye? Mergo wong bagus ki contone siji kowe wong bagus, mesti wong wedok do nglirik. Ku sing pisan, paling gak kowe engko terus akhire selingkuh, kowe seneng ora tanggung jawab karo anak bojomu, paling gak tetekan kowe mesti pegatan. Wong wedok mbok poroti, iki padha karo gawe gelaning atine liyan. Neraka jahanam panggonane. Beda wong elek. Wong elek piye? Wong elek ku wong wedok mong lirik ngingetno mocokno nganti mati ku mergo dhek elek. Dadi ora tumindak kono ngene sok nek mati munggah swarga. Ngono. Iya mesti kuwi. Lah kaya kowe iki elek ta apik? Aku yo apik. Lah iya berarti ki sampeyan kejegur neraka. Ning anakku bature malaikat. Dadi ora entuk aku. Berarti malaikat apa ya bature anak-anak buah suyek iku ah. Ora mung kowe kok. Kandhane kaya. Mula ning kene iku mau diwehno mau apa kok? Tulisan Tulisan apa? dari Pak Rasiman. Njaluk lugu. Warung kopi totok. Warung kopi kotok. Warung kopi kopok piye? Bener nek mripatem kena. Warung kopi kotok iki kopi tulen. Kotok. Jalan lintas timur Sumatera Muara Bungo Jambi. Lho iki rak jurusan Padangan ngono kok ya. Iki rak jurusan bis iki ta. Sing munti lintas timur ndi? Iki Ndi? iki lho. Dudu iku. Dadi Iki lho. Iki. tak idoni mati keng. Idumu bedil ta apa kok mateni wong. Jalan lintas timur Desa Lembah Padangan. Ada pertanyaan titik. Iki kocap iki Pak Rasiman iki weki Pertanyaan karo kowe ngono. Yo, Iki Pak Rasiman iki bakul kopi kotok jalan lintas timur Desa Lembah Padangan. Iki wonge Pak Emang piantune. Iya iku keluarga seniman le, pakane jare ndek ben ketoprak. Are pakane mbarek kok aku anake kok aku elek. Lho elek kok ngrumangsani jebule. Wong kuwi apik rumangsa. Ada pertanyaan. Ya. Pertinyi ini. Ada teka-teki to cangkriman Mas Bagong lan Mas Glenteng. Apa bedane montor mabur karo sayake wong wedok? Monggo dipun tebak, Mas. Ya apa teng? Bedane rok karo montor mabur. Ya jelas beda no kok. Bedane piye? Lah montor mabur iku nang dhuwur kok. Rok jak dienggo wong. Ya sing nganggo kirik ya sapa? Mosok jawabanmu ngono. Lah piye lan kowe piye? Timang Pak Rasiman jenengan jawab boten, Pak? Tak jawabe bedane. Iso piye kowe? Ya iso dagelan 450 ora iso ndak. Bedane apa mau montor mabur karo rok? Bedane rok karo montor mabur. Nek montor mabur ki saya menduwur, saya ora ketok. Ora ketok. Tapi nek rok saya menduwur malah saya ketok. Ngomong am. Juga tekno Rasiman porno wah. Bedhekan ngono aku iso bedheki. Lah bedhek apa yo? Bedane apa kathok karo kotak? Iku bener wong gendeng nggih, Kok. Nek kathok ya dienggo nek kotak yo ngono, goblok. Yo ora ono kok. Nek kathok iso kotak-kotak. Nek kotak ora iso kathok-kathok. Ya bener kowe timbang wong edan. Bedane apa wong wedok karo gendosa? Yo, nek wong wedok ya wedok biasa iku nek gendosa nggo mikul wong mati goblok. Lah goblok. Bener. Lah nek bedane apa nek kowe? Nek gendosa iku ditumpaki mati. Tumpake mesti mati. Ora nek wong urip numpak gendosa. Gendosa iku ditumpaki mesti mati. Beda tapi nek wong wedok. Nek wong wedok ditumpaki mesti tak pateni sisan nggih engko malah.
Aku ra muni lho ya, sing muni kuwi lho ya. Lah bedane apa numpak sepeda motor anyar karo numpak nganten anyar? Lho. Sepeda motor karo nganten anyar. Sepeda motor karo nganten anyar. Nganten anyar kira nganten sing bar ditemokne ku mesti anyar. Ya ora. Sepeda motor anyar sepeda sing dituku ning koko. Gak ngono. Lah piye? Nek numpak sepeda motor anyar iku, nek ana blegungan iku diliwati. No. Nek nak nganten anyar. Iku nek blegungan. Ya yo muni kowe. Tak bacok mati ki saru. Iki muni nek lah timbangane kowe tek numpak gendoso mati, numpak wong urip kok tak gecek sisan kok malah. Iki lho ape takok pertanyaan. Apa Pak? Ora takok gak takok. Wong ape mulih makani sapi kok takok. Nggih Mas aku ape nyawer kadung mlaku kok. Oh sing marahi Pak Pak Rasiman. Pak Rasiman wah luar biasa mertandane nek piyantune iki seniman. Seniman mergo apa? Mergo apa lagi ngene ya weruh piyambake kula mirna ringgit wacucal panjenenganipun Bapak Anom Surata. Ngono. Remen ringgit purwa atau ringgit wacucal biasane. Iya. Mulane pangayu bagya masyarakat kene ngene gong. Iki lagune Becak Pati. Dari panjenenganipun Bapak Rasiman dungane awake dhewe siji. Apa? Muga warunge kopi laris. Muga-muga kopine ajeg ireng. Nek nak laris lah kowe aja mampir. Lho, nek mampir kene. Mampir iku malah kacau no. Nek kacau. Upama ape ditarik ya ewa. Ditarik rugi. Ora ditarik rugi no. Iya, rugi. Ora nek gasa mampir. Mula dungane rak ya siji no. Kopine ajeg ireng, ajeg diadai gelas. Ora mbok adi sarungem kok iso. Wah, lah iki rak anak buah Pak Rasiman kok. Lah ngene anak buah Pak Rasiman ya Pak Rasiman dhewe malah ora dodol kok. Jenenge nek nang Rembangku kopi dedel. Bar ngopi iso dedel bakule. Daerah Rembang. Bantah ngono. Piye? Aku bingung perkara nerak-nerak nang tengah tebunan ya perkara kopi singkap. Ana lho kopi singkap nang Rembang. Oh. Anak buah suye. Anak buah suye ya awakmu malah ra mulih no. Lemu-lemu nang kono terus kok. Daraki wong aneh-aneh mesti ngono iki. Dik, Dalem Mas. wis omong jebule. Pancen wong ora iso omong. Jebule iso omong. Gedeti wong iku piye? Lah aku Iki kaget. wong ta iso omong. Lah wong wedhus iso omong kok. Adik iso ngomong piye? Nah, aku ndekne iki main nang gone Tanjung Anom. Nang gone Pak Kenti mampir. Piye? Wah diceluk wedhus kok. Piye? Lek. Lek. Dilem apa? Lek. Dek. Adik panik. Guyu ya itu. Dik, Oh, dalem. jenengmu sapa to, Dik? Jenengku Mas. Jenengku Gasun asolole blak gendut weleh-weleh. Sing entek aneh. Nek gasune ku wis gak takokno lah. Asololene ora usah pikir. Sing dipikir Weleh-weleh. sapa to, Dik? Weleh-weleh. Rungokno ya Mas. Gasun asolole blak gendut weleh-weleh. Kenalne, Dik. Bagong Slendro gendulu ketakdut tak jedut tak tutrit. Wah, aku nek ana dagelan sing rese ya ngono. Sing rese iki batin yo kepengin, Dik. Ayo. Pengen apane besok neh iku nek ora serawang karo bocahe. Wong bocahe ngerti nek jenenge iku blak bentu weleh-weleh. Lho kok iso mbok campur tungsit piye? Ya Yo ngaleh ngene ya. ya karepem piye kowe kenalan yo ndak kenalan kono. Ndak kenalan. Arep ngapa Mas? Ape adus. Kok tak mun biasane malah. Engko nek kancane kenalan kok iso. Marak aku mah jeneng tak gentung tungsit. Aku jenengku Kelenteng. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pripun Pak Kelenteng sae napa sae dulur? Sae. Kok omong dhewe ku piye? Tak sahuri. Dik, Dalem, Mas.
Bener jengenem gasun aslole blak gendung wele-wele. Kok Mas. Umurem pira, Dik? Aku je bocah Mas, aku lagi 17 tahun 18 mencolot Mas. Kaya uler, Dik. Mas. Jarene sing lagi naik daun iki lho kaya uler. Gak, aku naik gendera Mas. Omahmu ndi? Gunung Panti Mas. Calon ledek, calon sinden malah iki. Tanggane Retno Mas. Sing lemu lho Mas, roh awakmu. Ya, ki tapek bojo gelem, Dik. Gelem Mas ning aku ndek penjaluk to bebono kok Mas. Kowe tukokno wedhus. Dudu. Lah kowe njaluk bebono apa ayo? Aku kudu mbok tukokne ali-ali sing ana matane ya Mas. Akeh. Dudu. Inten niku. Salah Mas. Lah mata apa? Matam. Dik, Dalem Mas. mata apa, Dik? Matam. Akeh nambah cukil. Wis senengane nek karo wong tuwa sak penakmu dhewe. Nek kowe nek iso ngene bareng sono nek ngerti kaya roh susah manuk. Ora usah batas sono. Piye? Barno ae. Kene. Lho jenenge wong ora umum kok. Ora umum. Kowe tau ora sak katone kene. Naran dheke. Dikul. Aku ngumun. Lah dhek iki jak malah ngene iki masih urut. Lah dhek iki jak nganggo Lambi. lambi cekak. Lho disembung dawa singgo nyembung lek korden ngono. Wis sing goblok ya Ora awak. wis tapi sing tukang jet kaya gelem lho aku. Sing goblok ya awakmu. Kuwi jenenge model variasi 2017 so ben iki pakaiane ngono kuwi. Dadi sak-sak kuwi ana barande kadang ya nang kene ya dikai sak ya ana. Ini tukang saya nak tukang masak ana sae, kok bakul itu ana sae. Jenenge wong ora umum rasa dipikir. Rene. Jenengmu sapa to, Dik? Kok ya takok. Gasun ta, asline omahmu ndi omahmu? Aku to Danan, Mas. Oh, cedhak to nggo desa kambe aku to. Aku kunduran ning. Kowe ndek bojo apa jek perawan to, Dik? Aku perawan. Oh, perawan kek rasa janda. Keliru, Mas. Perawan apa rondo to teng iki? Perawan. Rasane Tapi asline rada. ngono tetho. Nah, ngene kan tetho to, Pak. Dadi wong lanangku sing arep cedhak ben gak bingung. Kowe rondo, Ya. tak muleh aku. Lho, Kondo bojoku, Aman apa? lho nek kowe seneng kene ora apa-apa lah bojomu piye? tak payohe. Aja ora apik ngene ae lho. Ayo. Cah wedok iki mbok pek bojo kena ning bojom tekek. Tak bom disias malah. Bojo mbok kon nekek. Aku nek karo bocah ngene ku meleng bojoku. Nek gene Cara bojoku iso awake lencir ngene tah aku seneng. Ora bojoku lah sak awake lemu ora pakat. Awake lemu ndek tak tukono celana legend. Ana sedekah bumi ben dienggo karang aku. Kan pantes bojone dagelan nganggo celana legend. ben beda. Walah ketoprak main celana legend dienggo. Saiki teko ngguri. Sikile kaya simbol kodhok. Teng petekel. Lho ning kan apik lho ndek bojo lemu iki malah gathuk. Gathuk. Bojo nek lemu bokonge gedhe iki cocok. Jak ning gone Batur Solo. Iki ana gunane. Lha apa? Nggo citakan wajan. Iki nek linggahi bojomu kon ngene ngono wajane. Aku jenenge ngenyek bojoku kok. Dik, Dalem aku pengen ngerti sejatine apa statusmu. kupingku bosok apa to? Dek rondo. Ning aku gak percaya. Lah nek ora percaya apa bapakne? Tak cek. Apa becek? Kowe rondo tenan iki masalah cek ngecek cah wedok. Ya aku iki mbae. Kok kaya pulsa to teng cek. Sono. Dicek ndak mapan. Apa? Yo mapan kok. Saiki, Mas. Sesuk bengi ben dhewean nang kene kowe. Besok bengi ngalene Aku udah Setimo. ditemu. Dirjo, Mbak Romo. Bocah gedhe saiki. Kowe iki jacok sisan matek gitu. Piye ta? Kowe nantang perkara piye kan lenteng wis setume 220 ya, Tang. Aku PLN pulsa. Ndak dicek. Ndak dicek. Kucing aku. Guting sing ngawiti kowe. Lakune piye lakune? Slek ngecek ngene ae. Piye? Rene lho rene. Laku. Laku. Ya. Aku tiko ngono. Sing tak ceke masalah nyekel mik prawan tarondone asal angel aneh-aneh. Piye? Bener. Lho iki kowe mang. Iki nang ndi? Bener nek mripatem kena karak. Cocok.
bocah iki nyata-nyata rondo. Iso niteni kuwi. Iya, nek bocah prawan nyekel mik paling ngene. Sing ndalu para bapak, para ibu, apa arep nyanyi? Ya, ini iki perawan mergo ra kuwi no nyekel mik. Ya nek rondo ya cegemek wae nek ucul. Oh, dadelokan-delokan. Lah dhewe ku ana sinden piye? Buku wakil iki klimik nek ngene. Piye ngono kuwi? Ngene iku mertandakno sinden wis wegah nyekel mik. Kene klimik. Oke. Mula iki Dik Gasun Asolole. Dalem. Iki tak jak sowan ning desa Padangan. Kajate sedekah bumi ning pahargyane to hiburan ning dina iki ning kajate jek anu dina ngarep. Wis. Mergo saking senenge karo siswa budaya, Heeh. ora bareng ora apa-apa ya Mas. Legane ketoprak. Heeh, legane Dina ketoprak apa iki. gak masalah. Sing penting esuk iku kajate kaleksanan, kabul ora ana alangan sawiji apa-apa, murakapi sak desane, ya termasuk bapak pegawai ibu pegawai negeri. Sing kaum tani, kaum dagang untunge tambah akeh. Amin. Kaum tani pawetune saya lumintu, Amin. bapak ibu pegawai negeri ya mundak pangkate tambah ana bayarane. Amin. Lah bocah perawan-perawan muga-muga gampang untuk jodoh joko-joko sing bagus. Amin. Semono uga joko sing bagus tak dongake muga untuk perawan sing ayu-ayu. Amin. Nek menawa ana rondo tak dongakno Apa? ajeg lho. Wis ajeng iki lho. Wah, bacok mati donga sing apik. Iki kurang mudeng kok ngamuki wong. Maksude ajeg iku awet. Awet enom leh dadi rondo untuk jodoh duda utawa joko padha wae. Nah, donga sing apik, murakapi para kaum tani, muga pawetune maling parwah mati ketekuk, Padangan taun yang akan datang muga-muga maju. Padangan dadi desa-desa sing bal-batun thaibatul warafun ghafur. Amin. Muga-muga kek sono ya ajeg gendeng niki. Dongano waras kok, Mas. Ora iso waras ngene kaya pitik senteken lho diluk ae ngono delok. Gak didungane muga sehat, Pak. Aku aja mikir wong iku terus kok. Piye? Ning jawab katoke iku ndek jahit tukang jahit ta ora ya, ndek tukang jahit. Tukang jahit. Ngaturi pambaga hiburan panjenenganipun Pak Aneh-aneh. Rasiman gendinge becak pati. Becak. Mau Pati. Mas PI Sukliwon dan nyungune salah tampa. Yes, aku krungu sing durung diaturi. Mengke pun aturi wonten acara lawak utawi dagelan. Acara niki aturane nang nggone acara lawak. Kalau ndek bengi ya iya. Kowe jak nyanyi mendem kangen. Ya. Kae jak iya. Iki ora nutup lembang. Ya ora apa-apa, Pak. Ora apa-apa, kowe ora apa-apa. Kok iso aku lho? Lah piye lak melok ning kono are? Lah terus tibane ning aku angger lagu urung diaturi BBM aku. Iki urung mbok aturi. Pancen lagu sunane yo akeh. Lah kowe di BBM ya kowe tak imbok ora mbok add. Sampai kok ngimbok aku lho sampai iki di HP. HP ku duit. Terus Android. Ora mah itu pancen sunane yo akeh. Apa mau sing urung salah ta apa? Kudu dumateng sedaya masyarakat Padangan Cakukuban, Lembah Boten Ketilarang. Lah penyanyi kita yang tak asing lagi, siapakah dia? Gasun Asolole Blak Gentung Beleh-beleh dengan datangnya penyanyi kita Mas Bagong Gedurung Tadet, Gedurung Tadet Tuntit akan membawakan lagu yang berjudul Salah tampa. Mongso. Masih bersama New Logodo. Apa nyano bantu kok elik iki? Nyano kok elik iki? Sias duet napa boten Mas PI? Iya Mas PI, ndi? Mas PI mau putih. Wis mulai ngono. Ada rasane ngati krungu kabari kowe wis duwe ganti sing eling tan pengen ambi janjine
Mas yo paran sing arep ninggalke paran ingsun iki kabeh penjaluke wis turuti paribasan gayo wulan sun lakoni apa riko wis ora ngerti paran sing arep ninggalke kurang apa ingsun iki kabeh penjalukmu wis tak turuti iya Kang Mas paribasan munggah gunung tak lakoni tenane mabori masih ngerti aye goyang dong Mas Pi goyang dong terima kasih Ojo salah trimo gampang percaya
dinding kaca, Mas. Kok dijolno dak apik susuk ngono. Apik susuk timbang ijol, susuk pira, susuk pira. Ya ora apa-apa. Kaya tuku Ijol. kacang ngono. Iya. Ijol ya gak apa-apa kok, Mas. Ani kok digawekno duwike dhewe jebule. Lah wong wewe dhewe diwehno wong, kaya dijol-ijoli dhewe. Ya apik to. Ya muga-muga sukses ya Le ya. Amin. Dinding kaca, Mas Bro. Nek bocah enom-enom saiki do ndek dhuwit kok. Jaman aku enom lah meneh kok dhuwit. Heeh. Turuwe moh ning omah. Lah mulo cah saiki do sukses kabeh. Amin. Monggo, Mas. Monggo napa teng mriki? Walau kita pernah saling mencintai, aku juga kasih hanya sebatas memandang. Walau kita pernah sama-sama sayang. siswa budaya. Aye. Goyang dong. Mas juga ini ya. Hanya sebatas menang wajahmu kasih. Walau kita pernah saling mencintai. Aku juga kasih hanya sebatas memandang. Walau kita pernah sama-sama sayang. Walau seberat apapun rinduku padamu, walau sedalam apapun cintaku padamu, kau sadari tak mungkin dapat memiliki. Aku telah beristri, Aku tak punya suami, bagaikan bulan dan matahari. Walau saling sayang, tak mungkin hidup bersama. Siswa budaya, goyang dong. Bang Pi, goyang dong. asik. La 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 la. Jangan sampai terjadi gerhana cinta di dalam rumah tangga kita. Itu tidak akan pernah terjadi, kasih. Ku tak ingin tercipta malah petaka yang akan menimpa kita berdua. Kita saling terhalang di dinding kaca. Cinta kita yang tersisa kita simpan bersama. Bagaikan bulan dan matahari.
saling sayang, tak mungkin ku bersama. Goyang lagi bersama siswa budaya. Pandangan bergoyang. Jangan sampai terjadi gerhana cinta di dalam rumah tangga kita. Ku tak ingin tercipta malapetaka yang akan menimpa kita berdua. Kita saling terhalang di dinding kaca. Cinta kita yang tersisa kita simpan bersama. Bagaikan bulan dan matahari, walau saling sayang tak mungkin hidup bersama. Perawan Kalimantan. Iya. Langsung dikasih perawan Kalimantan Bang Tejo. Masih bersama siswa budaya. Anissa Production. Bang PI, goyang dong. Wih PI tok, sampai kan. Perawan ayu Kalimantan, bantal guling tas sayang-sayang, nanti kaya wong ketanan. Semenjak mas tutu nongkrong, biyen sejak rawani pondok. Ning opo sliramu lunga, ninggal aku kok kowe tiba. Saben dino aku ngelamun, dalam omah atiku bingung. Aye. Jane tresno rawani nambung, rasane kaya wong linglung. Wengi-wengi banyune sapon, tak rewangi atus kungkum. Tresnaku ra bakal alum, tak enteni yen masih goyang dong. Asik. Jomplang sun. Jomplang dong. Wayahe jomplang mas. Aduh, ibu papa, aduh, hatiku rindu, kangen tenanan, kang masku pulang, kang masku mulai, ning tanah.
rasane kaya wong linglung. Wangi-wangi banyune sabun, kare wangi atus kukum. Tresnaku ra bakal alap, tak enteni yen masih burung. Terima kasih Bang Pi. Aye. Aduh, ibu papa, aduh, hatiku rindu kangen tenanan, kang masku pulang, kang masku mulai ning tanah seberang. Aduh, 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 mama, aduh. Hatiku rindu kangen tenanan, kang masku pulang, kang masku mulai ning tanah seberang. Ayu Kalimantan sing wis tau tak ombe sayang, ngelingake nalika biyen kenalan. Dina wengi tansah kelingan lawan Ayu Kalimantan, tantang kuling tak sayang-sayang kaya wong kelangan. Wangi banyune sabun, tak rewangi atus kukum. Tresnaku ra bakal alop, tak enteni yen masih burun, tak enteni yen masih burun. Ya iku mau muga dadi renane masing-masing kaneman-keneman. Iki wong ngene gong, iki piyambakipun Bapak Rasiman ya muga renane penggalih. Ning sadurunge rena penggalih muga sing durung diaturna iki diaturna sik ben atine ben seneng. Lah iki Sunan Becak Pati diaturna ketoprake men ketok, gonge men ketok, ora ketang sak lomba. Becak Pati ya, Cok. Raketang sak lomba Pak Rasiman ben rena penggalihe, kopine laris, kopine kotok, jalan lintas timur Desa Lembah Padangan. Lan sepisan matur sanget dumateng piyambakipun Bapak Lurah saha Bapak Ibu Panitia penyelenggara sedekah bumi masyarakat Padangan Tangkuban. Sembah nuwun sanget atas partisipasinya. Becak Pati lakune alon prasaja, sing nyupir sopan santun upaya upa, kejutane rate mantep rangresula. Rina wengi Wirawiri golek penumpang upaya upa, kejutane ora ninggal peraturan pengusaha. Becak Pati ora gawe kecewa, Bapak becak kula pergi dadi terminale wonten sisih pundi cah ayu. kae kita melok terminale. Kutha Pati
waton kula boten rugi ya sabar becak rena wengi kados rejeki oh ya oh ilo lo lah oh oh capati mlakune lon trasuci iya yo sing nyopir sopan santun tata krama ganjotane nek mantap ora ngrasa iya yo apane ora nyuruh enak dirasa becak padi rena wengi detan ngambang wira-wiri kalih penumpang opo ya opo ora ninggal peraturan semisal becak pagi ora gawe kuciwa hebat becak kula badi terminale wonten sisih pundi sayu terminale Utapati hebat becak kula numpak bali napa purung kula bayar namung purun mawon waton kula boten rugi sabar becak rena wengi pados raja Pak Klenteng Mbak Gasun awake dhewe njaluk pangapura kagem panjenenganipun Bapak Panitia dalah Bapak Rasiman, Bapak Lurah saha sak perangkatipun. Ya. Mbok menawi siang saha swanten Pak Sugata Siswa Budaya. Kirang renang penggale njaluk pangapura saged iki nyuwun sewu nggih Pak Rasiman. Benjing dalu saged panggih siswa malih wonten laladan Sitirjo, Tambak Rama. Tambah Rama, salajengipun wonten laladan Paras, Gabus. Yuk pakaryane ditutup Lah nih. iya no kok ya. kawit Kene mriki monggo nun sewu. Ketoke namun sira terpetra aku ya roh karepe aku. Cawedo kok ngono anggere ana wong ganteng wong bagus kok ora itung wong tua ini diterak-terak. Sampeyan iki wis tuwa, cara diinget iku nyepeti mripat. Lah nek ngene iki yo. Malah ora iso turu kowe sesuk Kok malah. iso ora iso turu? Lah mbok pikir aku. Ora Lah wong ngarani. rondo wis setahun gak duwe bojo elok ngene ah. Ya padha karo ora gule kowe. Pak Kendeng. Ana apa dik lanang? Kok beda ya, Pak? Piye? Mam iki ndi le? Beda piye to, Bedane apa? Nduk? Beda. Sampeyan iki lho. Cara lampu, Pak. Ana sik ah. Kayak kene sih. Ya ya Iki apik. lho. Cara iki lampu lho, Pak Kendeng. Iki lampu ngono 500 watt. 500 watt. Heeh. Nek aku Kencor-kencor padang
biar. Nek Bagong, nek Bagong. Nek Bagong. Nek Bagong iki 52. Kok sithik mentok, Mbak? Lah nek aku. Ora cetek mencar-mencar kok. Lah nek aku. Nek Pak Lendang, sampean. Sampean iki mok kelimang bak. Berarti aku job panjeran kandang. Podo-podo job wis gak masalah, sing penting 5 watah ning kulit. Ya. Iso madawi kandang sapi ngono. Piye lek kendeng? Lah piye napa kok ya? Wis seneng-senenge wis rampung. Wis rampung kabeh, penggawean wis rampung, aku kali ngenteni apa sampe sembahana kula sampe jan nomor manut. Nggih. Apa Ini lho, tak Lek. Dawuhipun panjenengan Ndara mbok menawi badhe niti pirsa kalujenganipun wonten rompok ingkang para abdi. Seneng-seneng kena ya, Lek. Ya. Kudu eling. Eling kalih sinten? Ya dina iki wae aku ana wigati. Saking Ramaku nganu niku Brawijaya kan supaya sumusul niku Kang Mas Pangeran Lembu Peteng. Abejang napa bidalipun Ndara? Ya Kang nembe wae iki ngangsu kawruh ana ing Bonarawa. Badhe nuwi kawilujenganipun masipun Ramono. panjenengan. Kowe lek kendeng, Nggih. kan kowe lek Bagong. Nggih. Kene omahe kowe. Ya gelem sabiyantu aku. Apa sing dikarepno karo bendarane ayo ditindakno minangka ngadangi jiwa lan raga. Monggo-monggo. Ayo, Bang. Monggo. Atas sampean nggih. Ya. ing nguning aku kagiwang amung tansah dentan buwi tak rewani anggrek repo randene paksota nuju prana sayekti anjalari rasa gambu nyadong condonging karso mongko nyoto wis rasa gambuh wis cunduk ing karsa niro aku seneng karo kowe ya gelem dadi bojoku mengurip bebarengan wong loro seneng susah dilakoni wong loro gelem ora gelem ora rawas